Eee, ning kono kan ana sing jenenge Iron Dome. Iron Dome kuwi ya teknologine ubah langit. Hmm. Kuwi nilaine jutaan dolar. Terus gur diserang gawe drone sing mlayune sareh, ndek, murah. Jadi misalnya kowe kok, sak baterai ku isi 8, diserang nggawe drone kabeh 20, apa hitungane kan 8 entek sik sisa 12 iku kena, kan malih ngono. Mhm. Ya sak anu pertahanane Iron Dome jebol iki salah sijine serangane kan ngluwihi saka rudal pertahanan. Lah iya, ya ning kono sak baterai si 8, si 8 tembakne kabeh, ya sekali nembak pirangane miliar nek dirupiahne. Mhm. Ngalah karo mesin rumput mlaku ndek. Mhm. Kayak barangnya cilik. Padahal kuwi sing gak bahaya ngono kan ya iso to. Ya iya, engko dikira wah manuk liwat iki tibake manuke mbledhos, repot iki. Apa enggak iso ya rudal dikamuflase apa ngono ben enggak ketok